cantik-cantik ya, Iya, cantik-cantik. Kudu rapat bengok aku, Kowe Cik. kudu bengok-bengok manja ngono mesti. Kudu bengok tapi rapate kuat bengok saya. Kenapa? Lah salah apa tukang anu ladene sentimental karo aku Lah kok, kok Cik? sentimental? Lah mang aku jeneng ngisor makme randa ditokno. Iya. Ngene iki mban munggah makme ditokno kok nek aku medun nek kentekan makme terus piye coba? Engko mlebu pawon dhewe. Mlebu pawon. Mlebu pawon. Dak aku layan toh. Ora mesti imba dhewe. Nggih ngaturaken wilujeng dalu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wah rame sanget nggih. Nggih. Niki wong wirut sedaya. Ah, campur aduk iki lho. Campur aduk kok kaya campur sari kaya es dawet es sembarang Iya wong kon ndi iki. Iki wong serut sadang wong sendang soko Ning teko ngarep kabeh. dhewe malah ya, Rom. Sugeng bebanggian malih Bapak Ibu, Kang Mas Mbak Yus daya kemawon masyarakat Wirun dan sekitarnya. Nggih. Kembali berjumpa dengan saya sak kanca nggih, Cinderella sak rombongan nggih. Matur suwun diatur kagem Pinky, Pak Care. Nggih. Sedaya perangkat-perangkatipun mbok menawi mirsani dalu menika ya In. Nggih. Masyarakat Wirun, sampun nimbali kula sak rombongan saking Ketoprak Wahyu Manggala nggih. Kanthi acara menika sedekah bumi. Acara rutin nggih. Nggih. Acara tahunan Tahunan. muga-muga dari tahun ke tahun saya meriah. Nggih. Saya luah-luah rezekine wong Wirun. amin. Saya maju Saya desane. maju. Saya luah-luah. Saya luah-luah rezekine. Luah-luah anake. Iya, itu anak termasuk. iki ya termasuk rezeki. Betul. Sing gadhe keluarga nggih mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sing durung duwe bojo ya muga-muga kek ndang tok jodhone. Amin. Sing wis duwe bojo muga-muga nggih tambah nganune nggih Bu. Bojone nggih, Tambah Bu. bojone ndokmu. Tambah- Ya wong wedok-wedok wae engko tambah gemati. Tambah gemati, tambah uang belanja. Oh, iku sing utama nggih. Pokoke kula sak kanca niki pripun nggih ngliper jenengan buat-buate ben seneng atine. Nggih. Ben tresna kalih Wahyu Manggala sapa ngerti saben taun ditimbali wong Amin. Wirun kene nggih. Ambah Jayati mang ya wis wira-wiri ning yo Ning mbok ndi, Ro, mikira? dereng matur nyuwun tembang napa dereng. nggih. Ning aku mah dapat pesan dari warga. Apa Mbak Aro? Mungkin Bu Inggi kan derek nembang Oh melih. nggih kali Pak Carek nggih. Pak Jare. Pak Carek janjine sakniki teh. Duete nganu jen lagune jare kerinduan. Wah, rindu tenan. Mboten napa-napa lho Pak Jare kejarene ngene. Aku blas gak duwe bakat tak Mbak Rom. Mboten napa-napa nek mboten gadah bakat nyanyi, Pak. Jenengan sing nyawer mawon. Nah, siap bareng kok Rom. Senengan kok nek diarani wong Wirun nek materialistis lho I. Alah kula nggih apa anane, Pak, sing kula padosi nggih niku. Nggih, monggo diaturi tembang-tembang nggih. Heeh. Kanca-kanca yang sudah hadir WML semuanya. Semuanya. Tanpa terkecuali selamat malam simbah-simbahku sugeng dalu Bapak Ibu. Heeh. Sedayanipun nggih wonten setunggal tembang wewayangan Mas Ari minangka nyumpama saking dulur-dulur saking seren menika saking tebih nanging mirsani streaming mumpung iki RHS syuting WM lagi juga kantong channel iki streaming monggo. Mbak Don iki pokoke Bu Inggi derek nembang melih nggih. Kula tak cek sound ugi ngaturi sesepuh-sesepuh wonten dusun Wirun sedaya. Sumangga. Wewayangan kang reritku Wow. ralang saka pikiranku Asik. wis tak lali-lali nyatane ora bisa lali
lagi nonton streaming semangat selamat malam kanca-kanca dulur-dulurku kabeh. Yang saking Pondokan Pati Mas Erik sak rombongan. Saking Kedung Besi. Pasukan Langit. Suka-suka Andi. Sehat. Yo. Monggo Mbak Bila saking panjenengan sedaya badhe ngersake tembang utawi request lagu. Saking bapak-bapak panitia, mas-mas tukangan nuladene. Walah iku apa ya Rom, lomo banget ya Rom. Keluargane Pak Carek bunyi terae lomo tenan. Wong sing nonton kok ya untuk jatah sego ya. Oh, ngene sing nonton ya tumpah sing maune ngene lho, Nos. Ngantuk ah. Ngantuk timbet. Ya Allah segone metu langsung mak biar kabeh terus. Mak biar iku sing ngantuk tekan nek ape tuku es mesti gak iso metu. Sakake sing gak sangu banyu iki kok nek sereten gitu. Nggih sampun luar biasa mugi-mugi kompak terus nggih Mas. Nggih. Mas saking Mas ya wis ijol pirang-pirang mang sida Mbak Sawarna apa ora ditanya nek ora. Oh iki sing takon dek sore ya Rom. Dalem Bapak. Aku juga dapat atensi. Iya saking hamba Allah cincin putih. Saking bapaknya tambal ban. Nomor 5. Gini. Pokok nyanyi. Enggar kor nyanyi ndok. Enggar nyanyi apa? Rohae nek perawan leh Pak. Ya. Sing dipilih kok sing menik-menik. Kene ya perawan ngono kok Rom. Iya perawan jahitan. Wonten pangundang napa Dek wau sayang? Cincin putih saking hamba Allah. Hamba Allah. Sama bapaknya tambal ban. Tambal ban. Dek wau nggih wonten pamungan saking dulurku Gunung Wungkal. Oh. Mas Edi sing dititipin sayang. Apa? Ada SR sayang. SR Sidorondo. Sidorondo. Sing penting ora Sidor Koso Mas Ojo, Rondo ya ojo, sayang. Rom. Wes iki ngenteni segonya didum apa piye? Aku kudu mek Rom. Bu Inggi, monggo Bu Inggi niki wau kula iku angsal pesenan saking masyarakat saking wargane jenengan lho Bu Inggi saestu kula mboten goro mboten ngapusi Bu Inggi. Monggo nderek nembang malih nggih kados nggih siang ngregengaken suasana dalu menika sapa ngerti nek Bu Inggi sing nembang, aku sing disawer. Ah iku mesti. Kuwi sing digawa mulai. Lho. Disawer Pak Care. Oh nggih monggo. Monggo. Kangen ning ati sapa Pak Caya dijin. Ora ya handoko. Monggo. Pras, tulungi Pras.
lakone peras terus. Wah, sregepe ngono ket isuk nganti bengi lho ra ono larane blas. Tembangipun menapa Bu Inggi? Niki wau bose ngersake ngagem bawa. Sumangga, saya nek jangkep sak bawanipun. Bawa nyidam sari, Monggo. minggah langgam angen teni. Semonggo. Mas Burhan. Keong racun Pak Carik. Neh apa? Engko ae nek lagune mlaku go, Pak. Pak Jayadi kan nembang meleh nggih, monggo. Sumangga Mas Ari pun paringi tindingan riyen Bu Inggi Mas Ari. Cair. Pak Dil. Dah uang asu. Sandure ayu iku lho, Nduk. Dah wong bagus besok kapan katekan jeje lan wong bagus umpamane rana kodho
jan luar biasa halus aku niki dadi aku nek insecure lho Dik. Heeh ya Allah suarane swantene Bu iki jan luar biasa. Matur sembah nuwun Bu nggih. Iki ketoke harapan besar bagiku, Acin. Harapan apa? Sebin aku pengen ketoprak aku apa nyalon petinggi ae. Nek menawa aku iso nanggapna ketoprak masyarakatku aku ya melu nyanyi kayak Bu Indi ngono iku. Amin, amin ya Allah. Tapi mumet lho Rom ngono kuwi. Nuntut apa? Mumet yo. Rasa wae ya. Ya gak lah wis ketoprak ae. Ada apa to Mas sampean ket kok rewel iki dari mana? Sampean ki saka ngendi? Saka piren dhewe? Walah, kok rewel ngene ya. Kok rewel ya Pak niki leres saking piron Pak? Tak kon ngemiki sudem lho iki engko lho rewel lho ya. Rom abang-abang Pek lho. akuan ya maksudnya ben mimik banyu sik ben gak patek rewel. Lah yo ana apa ngono nek dhuwit ya aku ndak gagena. Nek lare mbok taune butuh dhuwit apa ora Mas? Wong wedok ya butuh. Sing dhuwur go tanganem iku Mas. Oh alah iya, arene aku nek lali lilo ora pantes jare nek nyanyi lilo liyane ae. Aja kowe sing nyanyi ora pantes. Masa nih? Wah. Iya. Ya karang pancen kayak ngeracun. Mas Hairul Winong. Nggih sak dereng ngatur tembang. Monggo Pak Jayati sisih pundi Pak Jayati, monggo nderek nambah kali kula malih. Heeh. Monggo wonten sisih pundi Mbak Jayati sakniki napa mungkin? Ndi? Mbak Jayati ndi, Cin? Gak roh aku Rom. Oh iya. Munggah. Oh nggih. Monggo Mbak Jayati tembangipun menapa kados ndek siang nggih? Jakete kayak jaketku le Mbah. Tembangin apa? Neng ati sing duet mawon nggih. Monggo. Moko nyanyi segoro madu karena kentos kadang-kadang kok Mas. Ya, monggo. Kangen neng ati. Iya anak-anak rewel kabeh, Mbah. Iyo. Oh, lagi. Oke, nganggo ae, Mas. Janjine kados ndek siang nggih Mbah hake pisan 50.000. Sek tak nyanyekno nek bar diunusno sik ya Mas. Neng kok saurung tak nyanyekno tindingi aku biasane lali. Ya wis Mas. Aja sepelang wong jatuh.
Bimbu sedelok nih. Lanjut nggih. Ayo Mas Heri iki anake sapa iki? Aja sebelang wong bagus. Tresnani kira bisa layu. Terus suling aku bali. Bisa semanding ono sisihmu. Loro asmara. Ngoten, Mas loro asmara Mas badhe ndek nembang piyambak. Engko koyo ndek awan kowe antri siji-siji apik disawer mang sing ketokan anyar mau ya. Heeh. Matur suwun ya. Nggih, monggo. Loro asmara. Pun nambali malih Mas. Heeh. Koplo langsung koplo. Cus. Angger entuk dhuwit ya guyang-guyu ya, Bu. Nggih, koplo garap seragenan. Siap. Semangga, Loro Asmara. Matur suwun, Mbah. Tak nampa jo aneh, Mbah. Aduh wong bagus. Mergo eling mringet janji-janjimu. Kapan aku bisa nambani lara asmara. Nur
banter ndi? Banter kue. Oh, telu. Ya wis gak apa-apa, Mbah, alok telu ae timbangannya aku siji, Mbah. Matur suwun, Mbah. Nah, Mbah pisan, Mas. Matur suwun. Aku entuk biru. Aku ngerti. Saking mbahku iki lho kok iso. Lagune wis ora nganggo wae, terakhir kok sing njaluk hae. Wong teras nggih, sakake bengi Pak Cara amen dioae entek kok ndak. Mok wae neh. Iki sing hae. Ya iki ya, aku alhamdulillah matur sembah nuwun, Mbah. Dong aku koyo ndek awan ya, Mbah. Mike gorene ah. Mbah. Bacanya di Mike ape modal tapi ya. Mas Mike apa dipek Mbah Jayati ya Mas? Lagunya Lilo ya? Lilo spesial pemuda. Aku mbok prank lah Mbah. Lagu ndak Lilo ah bro. Lah ya iki Lilo. Oh alah ora usah genjor-genjor panggung aku krungu kok iso. Entek pirang tutup kowe lah. Alah sak tutup cilik iku loro Ya paling. monggo Lilo. Pak Care itu apa? Mbak Mia. Ya. Mas Buruan di Korea. Harboy musik Mas Buruan. Dalam Bapak. Sing gembor-gembor ayo do nyawer. J, matur suwun Pak. Saking Kudus.
satu tembang permintaan dari Mas Mase dari Wiron sendiri ya, konco-koncoku semuanya lagunya sampun nggih. Deno, iya iki mau Deno ya permintaan beras lho, Cin. Oh iya, beras. Mesake riwa-riwi ngeteri Sama ya, jajanmu, maemmu. Mangke diaturi. Ya wis saiki lah. Saiki langsung ya. Deno Mas Ari, sumangga. Iki Oh, sing ayu kok tampani. Ayo, Ya, yes. tampani, Dok. Ya sila. Oh, ya Tampani sila. sih. Ya kayak tampani ya. Dino, kok nyanyi iki ya Mas ya, Heeh. sing ayu iki ya. Ya, monggo mikir dicekel. Ora krungu Mbak, apa? Gurune Mbak Blonde, sing endi gurune Mbak Blonde? Sing ndi? Selamat malam Pak Guru, sing ndi to, Cin? Pak Guru sapa ngono lho namine? Pak Hendra. Pak Hendra, ndi? Lho Pak Hendra sakniki yo bindelok ketoprak Pak Hendra. Ampun isin Pak, sesone digojloki murite, gak ro ndelik nang isor panggung kok. Monggo yuk Deno. Cus. Kok nyawer Pak Hendra, Nduk? Kene yuk Pak Hendra entekno kita, Nduk. Say. Pak Hendra isin dong. Undangi terus ben isin. Wis makeup.
setia juga konco-konco yang hadir Iya. dari Wirun